Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikaha sunnatan mardiyah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammad ibni Abdillah. Alqail tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah. Wa ala alihi wa ashabihi dhawit tuqa wal inabah ma ba'du. Faqad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah aw kama qol. Ulama anal izza masyayikhun al ajilla ingkang minulya para alim, para kiai, para bini sepuh, sesepuh ingkang tansah kita takzimi lan kita bektosi, para hadirin hadirat pinilenggah kakung sumawar putri ingkang satu hudat kinurmatan rahimakumullah, langkung rumiyin monggo sesarengan kita ngaturaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kanthi mauna soridanipun wonten kaludangan siang menika kita waget pinanggih sareng-sareng niat ibadah lumantar ijabah nepati menopeng tetes undanganipun ingkang hamengku gati kanthi pinaringan kawontenan sehat wal afiat. Mugi-mugi pepanggihan kita siang menika saestu dipun cathet minangka peranganipun amal kesaenan kita ingkang katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jalari tuhipun barokah manfaah maslahah fitni wa dunya wal akhirah. Blikinipun sihat mojo pinanganten sarimbit Allahumma amin. Para hadirin hadirat pinilenggah kakung sumana putri, nyuwun pangapunten kula jangkepi acara kemawon wektalipun sampun siang, hawanipun benter, kula namung badhe matur mliginipun dhateng sihat mojo pinanganten sarimbit. Mas Sigit, kula matur mawi basa Jawi panjenengan paham nggih? Kok ganteng-ganteng ran Jawa ya maneman nggih. Pangapunten kula matur sekedhik mawon. Dengan menikah itu artinya separuh potensi agama telah diselamatkan. Dengan menikah berarti separuh potensi agama telah diselamatkan. Artosipun Bapak Ibu, utuwe agama menika gumantung dateng kalih perkawis. Yang pertama, dengan menjaga kehormatan. Tiang menika menawi sampun nikah artosipun sampun dipun paringi peluang kalian Allah saged jagi kehormatan, maka tinggal separuh potensi agama panjenengan yang harus dipelihara. Nopo? Urusan perut. Apapun yang panjenengan konsumsi baik berupa makanan atau minuman, panjenengan usahakan rupi daharan unjuan ingkang halal. Niki sing penting. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, menika sering kula aturaken. Sebab zaman akhir menika miderek dawuhipun Kanjeng Nabi wonten kalih perkawis sing paling angel digoleki. Ada dua hal yang paling sulit, paling susah dicari Mas Sigit. Artinya kita harus betul-betul hati-hati. Dawuhipun Kanjeng Nabi, aqallu ma yujadu fi akhir zaman dirhamun halalun wa akhun yuthaku bihi. Zaman akhir niku sing paling digoleki angel. Niku nomor setunggal golek duit halal. Niku angel. Ojo menek golek sing kalal. Golek sing karome angel. Artosipun panjenengan Mas Sigit nanti setelah betul-betul punya tanggung jawab wis omah-omah, tuntutannya berarti lebih boten kados sak daringipun panjenengan nikah. Panjenengan badhe pados nafkah melalui posisi panjenengan rupi menapa kemawon panjenengan kedah berusaha
melalui nyambut damel ingkang halal menggaipun Allah. Yen halal senaoso alit wujudipun, senaoso sekedik hasilipun, insya Allah badhe nuwuhaken barokah. Mpun ngantos wal gedu, wal gedual niku napa Bu? Ora sepatu, ora serandal, ora watu, ora brangkal, ora kasur, ora bantal, ora asu, ora kadal, pokok kolu diun. Lek mbon ngoten niku repot dadine. Suatu ketika mohon maaf, lek wonten tiyang sepuh maringi nafkah putrane kok syukur sak keneke. Tiba mburi anak gawe cuwane wong tuwa, aja anak sing disalah. Nih tiang sepuh kedah merumahosi, permilo penjenengan kedah selektif, zamane pun zaman akhir, zamane sumuk punan. Milo penjenengan kedah ngatos-ngatos, lek nyambut gawe sing bener. Supados menapa kaya hasilipun ugi halal, menawi halal senoso ketingalipun boten kathah, tata lair ora pati sepiro, ning saged nuwuhaken barokah. Sing nomor kalih kula pesen, dawe Kanjeng Nabi sing paling angel digoleki zaman akhir menika, wa akhun yuthaku bihi, golek wong sing kenek dipercaya niku angel. Langkung-langkung zaman sak menika Bu, nyuwun sewu tiyang menika rata-rata sing kathah kuwalik, apik disenggo elek, elek disenggo apik, lek ana duwite nek ra gablek duit elek. Nyuwun sewu, panjenengan kedah ekstra selektif ampun ngantos klentu pados kanca serawung. Almar'u ala dini khalilihi, kualitas agama seseorang gumantung dateng sinten ingkang dados kanca serawunganipun. Milampun salah golek kanca serawungan. Nyuwun sewu Bapak Ibu, zaman akhir menika aja meneh kok golek wong sing kenek dipercaya. Aja meneh kok golek wong apik, golek barang asli mawon nggih mboten. Ketoke raine alus, tibake dempul. Ketoke untune utuh, tibake pasang. Ketoke rambute ireng, tibake semiran. Ketoke jilbaban gake geleman. Njombang ngenten Bu wonten niku. Mboten-mboten. Milanipun sing ati-ati ya Mas ya, karo Mbak Ela sing ati-ati. Pesene Kanjeng Nabi kalih niki mawon jenengane eling-eling. Lek golek rezeki, golek nafkah sing halal temenan, lek golek kanca srawungan ya sing kenek dipercaya temenan. Pure napa ben slamet uripe, lair batine donya akhirate Allahumma amin. Pun ngoten mawon, kula mangke ndak dirasani. Nggo sareng-sareng dipun dongaaken Bapak Ibu, mugi-mugi sehat mojo pinanganten sarimbit. Anggenipun ittiba'ur rasul lumantar pernikahan menika, saestu pinaringan ridhanipun Allah, manggih keluarga ingkang sakinah, kebak raos mawaddah warahmah, bahagia wilujeng fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamda yuafi ni'amah yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan taftakhu lana biha باب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير اللهم ألف بين هذين العروسين ألفة دائمة إلى يوم القيامة كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى اللهم بارك لكل منهما في صاحبه اللهم بارك لكل منهما في صاحبه اللهم بارك لكل منهما في صاحبه اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم
Allahumma ja'alna syakirina li ni'matika muthnina biha qabiliha wa atimma alaina. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barak wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Maka tenengkang sakit kita aturakan tumpang suh agar kelematur mawan tuan tunjuan angkungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.